ONH ongkos naik haji. ONH. Aku moro-roto ketemu karo supplier-e. Wih. Iso kling sapri ta mlebu nang Pak. Pak, iku Bu, Mbak, aku daftar kaji. Wih, ketoke wonge kemek aku dipandang, iki kaya Pak Ateng kok piye ngono. Gumun ya. Iya, gumun nang Pak Ateng to inggih. Wah, lah terus aku daftarku kan poso kae. Oh, poso wingi. Lah poso ta Pak. Ingin iku Pak Ateng dene jenengan iku sawal lapis besar. Paribasane tanggapan ro oleh. Keburukan masyarakat. Masyarakat membutuhkan kowe untuk menghibur ya toh. Iya bener. Jenengan nek daftar kaji tak dipercepat, tak prioritaskan. Biasanya nek daftar kaji nara 15 tahun, 20 tahun. Cepet-cepetnya 5 tahun lagi berangkat. Dening sampean itu diperlukan masyarakat. Kowe tak percepat, Pak. Loh, terima kasih aku yo ngono. Matur nuwun, suwun nang aku. Lah aku rak takok, lah nek budal kula kaji njing napa? Nggih sampean kula kira-kira piyambak, sampean tak iku perjalanan munggah kaji paling cepet tahun 2080. Percepat kok 2080. Lah iya. Kok tuyuk-tuyuk. Lah iya. Lho kok lah iya jare ngono. Terus aku ra sido. Ya tetep daftar. Oh iya. Jenenge orang muslim Islam. Wong Islam iki ra yo ono ISLAM. ISLAM. Ingin selamat laksanakan ajarannya Muhammad. Yang nonton to Mbak nggih. Nggih napa mboten kok meneng ae. Kancane mulai. Lah iya. Oh, sing selegane kono yo akeh. Oh iya arene petengane kok aja ono wong. Oh iya no. Piye wong panjenenganipun Pak Parno niki menghadirkan rombongan besar ketoprak Ronggo Budaya jauh-jauh dari Jawa Tengah, tepatnya dari kota Pati Bumi Minatani, arsa libur dumateng para tamu undangane. Iku Rino kalawan wengi. Sing digawa sak kru-krune, sak syuting-syutinge, sak son-sone kok pati kabeh. Bumbone perkara kacang sak gegeman kok iso nanggep toprak. Kok kacang sak gegeman? Kacang brol. Kok iso? Dulu kan jane Kok kacang sak gegem kok ketoprak. Lah ya nyatane Pak Parno yang kacang sak gegeman iki kena nggo nanggap toprak Ronggo Budaya. Yo ora iso. Sing ngono kan dia takoni. Masa iya, Pak? Kira ora carane. Carane piye? Yo sak tanahe. Wah, padha karo haji ngono mang ya. Sak kampunge. Nek panjenengan Pak Parno ra usah ngomong tanah diadol ora usah wae duwite wis tumpuk matung piundung. Oh iya. Oh. Tenang kita. Nek piyai kene ku piyai kajen kene. Nggih. Usum Lombok nggih ta Pak. Walah Lombok masyaallah. Sak iso nandur Lombok kabeh. Kompak ya. Kompak. Aset ya berarti. Sebab aku ngerti. Apa sebab? Ya carike karo aku ya CS. Oh. Panjenenganipun Kang Mas Puryadi matur nuwun mau sampun rawuh bertemu dengan aku. Nostalgia ya. Nostalgia zaman semono. Kanca lawas. Dari mulai Joko ngantos saiki wis kagungan putra kalih gitu nggih. Oh, piyambake riyen yo nek kono nek Tuban, sareng-sareng sekolah nek Tuban karo aku saiki yo. Saiki wis merdeka yo. Sekolah. Lho sekolah kok ora tau kowe. Masa aku enggak tahu. Kowe iku ora tau sekolah, berarti kalah karo banyu. Kok iso kalah karo banyu? Banyu iki iso sekolah. Ora ana banyu kok sekolah Lah saiki umummu ya iso sekolah menungso. Lho, saiki nek banyu diadahi kendi. Jadi banyu kendi. Heeh, sekendi. Nah, dadi gelas segelas to. Segelas. Nah, dadane mangkok, Semangkok. nah dadi kola. Sekolah. Lah iya, banyu sekolah kok. Kalah. Oh, ora iso. Banyu